Bagong nyemplung nang Kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh ya nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku iki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean.